ping 7 sehari umat kang jalani di pati hambantusi sirna larut terus pene mas na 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 apik nana-nanamu nano ya Sel ya ki engko sampean dan nyapa tuh jedit-jedit barangnya lah ini lho ben Oh, iya. cecek aku tak ngendang heeh ya toh tak Terus? ngendang engko iringane muni nek wis iringane muni engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki engko iringane mandek lagi omong-omongan oh ngono ya terus aku sing tak tokne apa iki lho Pak Dalang karo Bu Sinden Oh, iya, iya, iya. iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan oh iya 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 sembarang wis bahas apa wis sembarang oke iya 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 heeh kok iku oh iya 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 anu iki ndek enek anu to yo tak pasang nih sik tak nata iya iya ora asu jar daduk daduk yang piro ae kowe heeh ada lampu yang jadi saksi ya iya iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to ora Mas apa-apa yo nyat nggo lungguh ya jalan heeh nggo iki napa itu aja ya ngono nek kok iso lah kan renek ganjelane lek nggih sotek wah jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki dadi ngagem niki napa niku oh jangan siset-siset anu bar njaluk rokokmu sitok ae ora oleh ya sakmono ya anu ki HP ku anak sing telepon ya wis halo sapa wis kono ya ya heeh sik anteni aku sik ya ya peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik to. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur lakang. Omong-omongan saja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Nah lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya
Aku nih jane pengen ngono kuwi mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahas nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mamse ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng Teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mik cilik. Iki Pakne makme. Ah. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cetok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Iya. Sepotane memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Okay. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Napa melih, Pak? Dalam? Napa melih? Tahun ngarep nanggap malih? Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih.
lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa Dalem sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2, 3 pun monggo. Beh. Iki sesuk ndak iso dijak ning budal lek carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru, apa neh? Heeh. Ya satu-satu sik, selendang biru sik wae. Apa-apa, Nggih. apa Dik Niken? Manut tak Napa? kembalikan Dik Niken. Lintang Asmara mawon. Ah, Niki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, nika lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya Nggih, Lintang Asmara nggih saged di mungkin. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngaten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku toh. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, ya toh. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Dalem. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lho, iku lho, wis tak titipne mau. Ndi bar? Niki Lintang Asmara siose. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak Lurah di sini saja. Sudah Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah Pak. Oke. Iki modelnya kayak anak royokan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat Wedok sikilmu ngideki aku. Iya ya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Selendang biru Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, wis siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku, nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Nggih. Mm. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Ya lho tok rene sangune. Nah. Ani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Iki lho, mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to Pak? Mboten Pak. Mboten Pak, Pak. Pak. Alah kok suwimen to. Romansa. Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis lho, Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Ya. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa?
selendang biru saat ini. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh ya, iki Mas mikmu. Ya. Dilanjut nih ya. Yo selindru. Dek Sinta tak aturi jumeneng. Sepatana sing selindru, Co. Yo. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagen Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni gunung kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karno kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimin
terima kasih Dik Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Heeh. Terus wingi ya ana sosialisasi. Sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa.